Nggih, sami-sami Pak Yoyo. Ugi ngaturaken sugeng Idul Fitri. Nggih. Sedaya lepat kula ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja saestu tulus lahir batin kula nyuwun pangapunten nggih Pak Yoyo. Sami-sami mboten namung kula kalian panjenengan mugi-mugi sedaya ingkang kepareng rawuh lebur dosanipun ing wulan ingkang suci menika satemah sedaya pikantuk barokah saking Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Sesuai kalih temanipun dalu niki halal bihalal, warga masyarakat wonten ing pundi Pak? Lho, sampean wilayahe lak kene to mbiyen. Ndek mben pun dangu mboten mriki kok Pak. Oh, Gemantar. Nah, Gemantar Pak, Gemantar mriki sedaya saged silaturahim, apura lan apuronan alal bialar wonten ing dalu punika Pak Yoyo. Nggih, leres. Lah tembung minal aidin wal faizin niku sejatosipun donga Mas Gareng. Oh, ngoten to Pak. Yang artinya adalah semoga kita kembali suci dan dalam keberuntungan. Jadi artinya kok mboten maaf lahir batin ini mboten. Oh, ngoten nggih. Semoga kita kembali suci dan dalam keberuntungan. Jadi saling mendoakan yang terbaik. Nggih, oh ngono iku dongane minal aidin wal faizin. Nggih. Menawi halal bihalal. Halal bihalal niku halal entuk, bihalal ya entuk tegese oleh karo oleh. Niku lak sing praktis, Pak. Lah yen sampean piye? Oh, nek sing praktis mau mikir nggih ngoten niku, Pak. Gosek ta gosek. Aja kaya ngono. Lah, anake aku ora ngerti aku tak takon karo panjenengan. Halal bihalal. Nggih. Hanya ada di negara kita tercinta Indonesia. Mergo iki budaya ya. Budaya Pak niki, budaya lan tradisi. Lalu negara-negara lain berikut mencontoh acara ini utawa budaya ini. Saking apike budaya niki ditiru dening negara-negara sanes niku lho Pak. Upamane ngendi wae? Malaysia, Singapura lan sanes-sanese niki pun ngenten halal bihalal. Sampeyan kok ngerti? Lho tangga kula teng Malaysia kathah kok. Oh, salah satune Upin Ipin nika Pak. Iya. Biasanya dilakukan setelah sholat Idul Fitri. Leres. Nggih napa nggih? Nggih, Pak. Non? Harus dengan ikhlas lahir dan batin untuk memberikan maaf dan memaafkan. Terakhir, Lalu bersama-sama bertekad untuk bersatu kembali, tidak membuat ataupun mengulang kesalahan yang sama. Halal bihalal diselenggarakan oleh warga masyarakat Gemantar. Apakah terjemahan Gemantar? Waduh Pak, ora siap nek iki kula Pak. Lho sing miwiti jenengan kok mau ngoncaki tembung kok. Ngerti ya aku mau ora malah gawe jugangan dhewe ngeten iki. Lah iya, ning kudu tanggung jawab. Jenengan iki seniman sing cerdas, cepat, tepat, akurat. Gelem guyub, gelem rukun lan gelem bersatu, beda pendapat ora pegat, beda penemu ora padu, beda pilihan Gemantar ora bakal rusak sing bebrayan tepuk tangan. Tepuk tangan Gemantar. Wah, cerdas nadyan spontan jos kaya ngono kok. Nggih nggih kemringet Pak ngeten niki kok Pak. Iya. Manfaatkan momen yang baik setelah lebaran untuk saling maaf memaafkan malam hari ini. Hebat. Terakhir tartamtu wonten hiburanipun. Inggih menika Ki Dalang Kondang putra Ustad putra Dalang inggih menika Ki Cahya Kuntadi. Iya nggih. Selamat. Sik aja marem dhisik. Anane halal bihalal terjadi sponsornya adalah Ibu Supatmi. Supatmi sugih bondo niki ya sedulur ya kanca ya kadang lan mitra. Wah iya. Tak alon-alon tak hati-hati Pak mulih ben nggawa ndas Pak niki Pak. Iya. Pat ladalah. Kudu iso. Iya nggih. Nggih. Lah nganti ra iso ora sangoni jenengan mengke. Wah, kula tenang dalu niki wong mriki wilayah kula wis omah kula mulih ra sangoni ora masalah. Ora disangoni ora apa-apa? Mumpun lunas kok Pak. Oh, Kur garek nglakoni niku. Tanggung jawab kok. Pat
padamu warga masyarakat ibu mengabdikan diri dan mendedikasikan diri. Sik ora pati penak to. Ora pati penak. Padamu piye to? Ora kae penak ya dipenakke. Kaya lagu Pat ya padamu ki dadi ibu untuk masyarakat ngoten lho Pak. Oh. Niku nek kula nek jenengan pate pripun Pak? Pak? Nggih nggih. Pat kuwi bubar telu lagi papat ngono. Mbok sing sae Pak niki garenge tralala lho Pak. Oh iya. Nggih. Cobi jenengan pripun, Pat? Nggih. Aja padahal, ayo. Aja melu-melu mburi lho, ayo. Pada hari ini ora oleh, ayo nggih. Pada umumnya Wis enek sing muni mau pada umumnya, ayo. Ayo. apa ora beneran. Lah dituntut cerdas kok. Iya ning ngangge mikir to, Pak. Nggih. Pat niku PAD. Iki ora tak ngonoke iki ora cair iki. Oh, dadi per huruf. Nah, P. P apa? Petel, sambang, srawung, jagong kanggone masyarakat. A. Akhlaknya iso ditulodo kabeh warga masyarakate. D. Dadi pemimpin sing maju, dadi pemimpin sing iso mensejahterakan masyarakate. Ayo. Terakhir mi. Nonon Mi. migunani kanggo bebrayan agung warga masyarakat ana ing Gemantar mriki. Luar biasa, cerdas iki. Niki saestu Bapak Ibu ora setelan ora semayan niki wau. Spontan tenan. Ora gareng pilihan mokal saged ngeten Nggih, iki. pilihan terakhir di saat gareng liyane pun do main. Ya ora kok ya. Oh, gareng akeh kok, Pak. Pokoke kula nunut gandul sarunge Pak Yoyok nderek urip, Pak. Pokoke Pak pun saestu. Jenengan nun sewu jenengan langgipun ran ing ngapuran to nggih. Sampun. Kalih bojo sampun. Sampun kalih bojo kula nangis misek-misek nek kula ya mung guyu mawon, Pak. Loh, sebabe? Alah kula hafal wong wedok ki njaluk ngapura ngantek nangis dlewerani lho, engko angger 5 menit ya kembali ke setelan awal meneh. Niku pun pasti. Iya, betul kaya padha to ya ana ya. Bu Kesi nggih ngoten. Sami. Alah, yes niku jenenge ras terkuat di muka bumi nggih ngoten niku. Lah kula niki lho teng mriki dihormati, ndalang sewengi omong sewengi kuat. Ning anggeripun digetak bojo, goblok ndadak kula niku. Lah nggih to, Pak. Ngono kok sing Piyai Kakung direwangi nyambut gawe nggih to, Pak. Kala mangsa digetak-getak. Kaya kula niku. Golek dhuwit direwangi corengan babar wirang nang gone wong akeh ngeten niki. Bojo kula ning omah lho, Pak. Nyapa? Senam. Lho kuwi sehat lho kuwi. Numpak sepur kelinci. Tuku kerudung terus pendak dina jare arep golek pengajian. Iya. Lah kuwi lho tandha bedane Piyai Kakung karo Piyai Putri. Ning kuwi kodrat lho Mas Gareng. Piyai Putri iki enek apa sithik jagong kerudung anyar, kebaya anyar. Halal bihalal. Pengajian halal bihalal, kerudung anyar. Nggih to jilbabe anyar, kebayake anyar. Wong lanang niku lho Pak, sarung ngantek ngepir. Wis petise ngantek kuluh jamur niku mawon ijik dinggo lho Pak. Lah nggih. Ngono kok ijik apa-apa kleru rumahsaku wong lanang niku Pak. Ning sampean aja banjur nyepelekke karo Piyai Putri merendahkan wanita. Pancen diciptakan wanita itu adalah hal yang indah. Dandane wong wedok, macake wong wedok, kudungane wong wedok kuwi yang pertama tidak untuk siapa-siapa namun untuk suaminya yang tercinta. Sing ngomong sapa? Loh, takon ibu-ibu nggih napa mboten, Bu? Mboten, tetep mboten. Iki wilayahku kula ki apa? Iya. Wong ibu kene iki ayu ki mung nek arep jagong, arep pengajian. Nek nang omah ya dasteran suwek, koyokan teng pilingan ngoten niku. Tali kotange ketok cemite muntir. Apal kula Pak Kian. Wong padha bojo kula dhewe yo nglumbruk ngoten niku. Bojo sing pundi? Anu, anggap niki warga masyarakat Gemantar elok, Pak. Muga-muga pendak tahun mayangan terus nggih, Pak. Amin, amin dari Kangge silaturahim warga masyarakat nggih, Pak Yoyo. Ngapunten nggih, sik bodho nih ngapunten. Mboten napa-napa, Pak. Kula sugih pangapura, Pak. Mboten napa-napa. Bareng tak takoni bojo kok raine pucet Pokoke terus. Gemantar sehat sukses ya, Pak ya. Mboten jane lakone piye to jenengane kali garwane? Mboten napa lakon napa-napa, Pak. Biasa. Jenenge lakon urip biasa. Biasa nggih. Nggih. Disyukuri. Syukuri. Ning kula ningali teng napa niku teng WA jenengan pas story ngoten saiki kagungan joglo alhamdulillah. Pangestunipun Pak E. Ngene ku wong ki nek lara ati
dadekke semangat nyambut gawe, rezeki dikumpulke, apa sing kepinginan iso dadi cita-citane kabulke. Amin. Ngoten kula kepik wis daus kula ora ndek bojo ora masalah, gitu. Nggih. Lah terus kula nglumpuk-lumpuk dhuwit kula mbangun joglo. Nggih napa sakniki? Nun, Nggih napa joglone? nggih mung nggo tenguk-tenguk mawon, Pak. Wong mampu kok, Pak. Waduh. Kula kok mbek joglo nggo latihan krawitan, nggo sanggar niku mboten. Wah, iya. Kaya wong butuh duit, Oh, kula iya. mboten, Pak. Terus dinggo les, dinggo anu sekolah siswa mboten ngen kula mboten. Saya pendopo nggen kula nika saka gurune nika ukurane selawenan. Ngene jenengan ketoke luwih gedhe kan? Luwih gedhe, Pak, nggen kula niku. Pinten nika? Nika 55 setengah, ngangge setengah kok, Pak, nggen kula niku. Masalah niku jati ya. Jati ukiran men reng usuk diukir, Pak. Masyaallah. Pangan rayap kok, Pak. Sik tak ngaturi karo Bupatmi. Ayo. Anu Ibu Hajah Supatmi. Nggih, Bu Hajah Supatmi. Song-song agung sing ngasta jejer adil wonten ing anu mriki Gemantar garwanipun ngoten lho Mas, garwane Pak. Nek telepat kula nyuwun pangapunten nggih, Pak. Mboten, ngeten lho Pak Lurah. Nggih. Niku nggih. Nggih. Kagungan Mbak Yu. Mbak Yu. Naminipun Bu Hajah Supatmi. Oh, Nah, berarti kleru ngono kuwi. catetanku. Dadi Bupatmi dudu Bu Lurah. Sanes, Benten, benten. Nak nuki nek njaluk keterangan sing cetha to Le. Iki kok. Kowe gur ngono tok 450 luput. Isin to Pak iki. Ah iya. Monggo dumateng Ibu Hajah Supatmi katuran minggah wonten pepanggungan. Piyayinipun menika budaya Mas Gareng. Estu budaya. Lah nek Nembang ora sae. budaya ya nggih mboten nanggap wayang ngono Pak. Lho, mboten nanggap tok. Nembang mawon pinter. Bu Supatmi Ya mboten percaya to? cobi. Ah, dibuktekke. Monggo Mila, Bupatmi katuran pinarak wonten ing pepanggungan sekedap kemawon Bupatmi. Kudu serawung kudu kenal kalih Bu Hajah niki. Nggih. Monggo-monggo Bu Hajah. Nggih. Dedek, dedek. Jan serasi lho, ki ora kencan ning serasi. Nuwun sewu, agemanipun Bupatmi niku lak cemeng padha kalih dalange. Lah kudunge kuning, padha kalih gareng, untune sami ya. Makasih. Bar kula semir kok, Pak. Anu Bar kula semir. mboten maksude niku rasuane jenengan. Lah nggih, Lampine. Nggih. Nggih. Kendalu Bu Hajah. Sugeng dalu Pak Gareng. Masya Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ngapa? Ngapa? Piyayi kok. Mirip kados garwane jenengan iki. Alah, Pak bojo kula mekrok kok, Pak. Ah iya malah iso mabur no. Siap Bu Hajah. Sik to. Mboten lah mekrok kan. Rasane apa to bojoku kok iso mekrok mabur iki? Lah mekrok biasane lek suwi kan mabur ngono kae. Niku lho Bupatmi. Pinaringan sehat nggih, Bu. Alhamdulillah. Masya Allah, irunge Pak. Kaya apa? Mancung kaya pelorotan TK, Pak. Ah nggih, niku piyayine sing ngersake mangke kula nyuwun anu nggih Pak Dalang dagelane Gareng Tralala. Sing ngersake Bupatmi kula namung menghubungkan. Ayo matur nuwun. Matur sembah nuwun sih Bu, sampun paring rezeki dateng kula. Tegesipun panjenengan ikut andil mengentaskan kemiskinan nggih. Samin-samin. Nuwun. Lek salaman aja suwi-suwi. Ayo nggih. Piyayi ki nek sugih parfume, Pak. Apa? Wangine luar impor niki, Pak, impor. Napa mereke? Ketoke Charlie nih, Pak. Nggih. Nah, bojone jenengan lah nggih, parfum yo wangi. Bojone gapuk ki coba. Nggih.
Masya Allah. Napa? Fresh care, Pak. Kayak kecampuran bal pirik sithik ngeten. Nggih. Nggih. Malah ora. Ketok, Monggo eh, Bupatmi Cik, menawi Cik. badhe paring Anu, dawuh. badhe menika. pangandikan rumiyin, monggo, Bu. Katahe sing rawuh niku Nggih. Bupatmi. Kula sak kanca matur nuwun sampun jenengan paringi rejeki lantaran saking Allah sowan mriki. Menika pinangka sedekah Ibu nggih, bibar menika ora saya suda ning saya ngrembaka rezeki Amin. Ibu. Amin. Amin, amin. Nggih, nek kepengin ngrembaka terus nggih pendak minggu wayangan nggih, Bu. Nggih, mbot aja pendak minggu apa kuwi kekereban. Paling ora setahun pisan nggih, Bu. Calone wae ngendika Bupatmi. Oh, Tahun ngarep tetep wayangan Dalang Cahya Kuntadi ning klasik tanpa dagelan. Anu, kula siangnya kan enten campur sarine, mengke kula siange. Siange niku kangge acara lomba-lomba minjing kok. Esuk hadroh Pak kula melu kok. Kula lagu-lagu rohani nggih saged kok. Hadrol mboten nonton akhirnya senam akhirnya. Midodarenine niku kan tesenten Pak niku mengke. Niku kumpulan ulem sedaya mboten nonton sing acara. Lah Pak Lurah ngendika sok ben kuwi batal ora nek wayangan ora nek apa-apa. Ben sisan sing ramangan ben. Apa-apa kudu nilapke ae. Monggo Bulurah, Bulurah ngene. Anu Bu Aja, Bu Aja. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah pada malam hari ini saya bisa pinanggih kalian Bapak Ibu sedaya dalam rangka halal bihalal seluruh keluarga besar Desa Ngemantar. Dan matur nuwun sangat Pak Dalang Cahya Kuntadi yang telah mengisi acara ini beserta tim dan semuanya, dan saya matur nuwun sangat kepada semua pihak yang membantu acara ini terlaksana dengan baik. Senajan no siang tadi banjir Pak Dalang, Nggih. tapi mboten menapa-napa ngendikane wau hujan membawa berkah. Amin ya Di rabbal alamin. banjir niku tondo. Tondo pripun? Mergo diparingi banjir rezekine warga Gemantar bakal pinaringan rezeki sing kathah nganti kaya banjir iki mau. Amin ya rabbal alamin. Dan yang pertama saya mohon maaf lahir batin keluarga besar saya dan keluarga besar Bapak Wiryo Tikromo Ibu Samijem. Saya mewakili secara pribadi nyuwun pangapunten sedaya lepat dumateng khususipun keluarga Gemantar. Nggih gitu Mas Gareng, dan saya mohon doanya bahwa adik saya besok akan mengijabkan anak satunya perempuan, karena anak perempuan ini cuma Mbak Eva. Mohon doa restu panjenengan semua, semoga acaranya berjalan lancar dan menjadi penerus keluarga yang ayem tentrem lahir batin, selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tentunya semua ikut serta mendoakan benjing acarane pinaringan lancar, Amin. ngantos rampung boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Sinaosa kula mboten saged sowan ning donga kula kangge warga mriki nggih. Lah Bu. niki pun di sini. Benjing mboten saged Oh sowan benjing, mriki. soalnya nek benjing rawuh malih kula bayar melih jenengan. Lah nggih. Nah, bener Bu. Wah, bener. rasido der, Bu. Malah sing der Bupatmi no malah. Makasih ya, Bu. Sami-sami. Dan sugeng rawuh dumateng sedaya tamu yang telah rawuh malam ini, sekalipun udan becek tapi bapak sedaya iso rawuh, saya ngaturaken panuwun ingkang kathah sanget. Lan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan atas penyambutan kami sekeluarga. Nggih. Piyayi lembah manah kaya. Lembah manah alus ngeten iki. Andap asor. Andap asor. Kaya pari kae lho, saya isi saya Saya ndiku. ndungkluk, saya menunduk, nget aos ngoten lho, Pak. Ampun salah Mas Terus Gareng. pundi? Kula halus niku nek ngeten niki. Oh. Kula niku senenge keras-keras Dadi menawi mboten teng mriki keras ngoten, Bu. banget. Nggih, Bu, bojo kula nek mboten keras nggo keplek-kepleke kok. Iya, diremason. Ketoke Ayo. Ketoke aku kok dadi partnermu kok cocok. Cocok. Lah pripun damel rombongan anu dagelan pripun? Ah nggih. Aku mau kira rono kuwi lho jane. Lah nggih. Jadi ketoke aku tuh keras. Aku jane ra keras. Ning aku ti tegas ngono lho, Pak. Oh, nggih, nggih. Pancen anu wong lanang niku perlu ditegasi kok. Bu. Nggih. Nggih. Nek Nek mboten- ora kok tegas wong wedok niku keras mboten ning Iya. wong wedok niku kudu tegas. Mergo wong lanang leno sithik bebayani, Bu. Nggih, Bu Kesi.
Lho nglakoni berarti. Contoh. Nah, Nggih. mula prayi-prayi sing rawuh di sini nek istrine rodok keras ki ya aja terus dilebokne ati. Nggih. Jadi nek istrinya keras tuh pasti dia akan menjaga gimana supaya bojoku iki aman. Nah, nih contoh Ibu Kesi. Anake guyu. Kaya ngopo rasane duwe garwa dalang. Nah, nggih. Surasa tak bacutke mengke ndak ngenteki wektu. Pangapunten putra-putrinipun Pak Yoyok sami gemuk. Lah kok lek nggih terus ngrasani wis do meneng urusane wong tuwek kuwi. Tapi nyuwun pangapunten lho Pak Dalang, Pripun, tidak Bu bermaksud Parti? saya begitu, tapi ini Nggih. untuk pada umumnya semuanya. Nggih, lazimnya seperti itu, Bu. Ya, Nggih, karena Mbak. saya sudah jadi yang putri nenek, jadi saya sudah paham. Sekalipun anak-anak sekarang ini pinter, tapi kalah karo pengalaman. Lah leres. Ngaten. Ini. Jadi nek zaman saiki apa yayi-yayi sing ijik senior ki nek dikandani nasihati ki kaya apa ya? Kaya mbali ngono lho. Oh, ngeten. Karena dhek ero ngalami. leres. Nah, kita kan pengalaman. Sudah mengalaminya. Mudah-mudahan anak-anak kami semuanya yang ada di sini dan yang ada dimanapun sekarang ini mendengarkan ini. Tadi sudah disampaikan sama Pak Dalang juga, sama Pak Yuliat Mono tadi bahwa bekti neng wong tua kuwi nomor 1. Nggih. Ngaten nggih. Tepuk tangan untuk Ibu Haja. Ya, bektilah nang wong tuamu. Engko bakale wengko mulya. Sekali lagi untuk Bu Haja, tepuk tangan. Matur nuwun. Ya, Jak. Ngaten Pak. Saniki jenengan nembang. Nggih, Kula suwun kado kagelem mempelai Kabar berdua. saking Mbah Google menika panjenengan ugi mahir dalam menyanyi kok Bu. Monggo Bu. Mboten mahir, tapi kula niku seneng ngrungokke dadi melu-melu. Nek tadi swantene Pak Ustadz tadi apik ya. Pak Ustadz mau lho, Pak. Nggih sae. Lah, nggih, sae, Kula nggih. kawan kula Lah nggih to. Nggih. Lah nggih to, Pak Ustadz tasih ada, tasih lenggah. Oh iya, nggih ngaten. Bapak Ibu, aku rasa nyanyi nggih, mengke ndak. Wajib Bu, wajib. Nggih, lungi Apa? tengah Semarang nggih Wajib, saged, Bu. Nggih. Wajib. Bapak Biasanya ya? piyayi cantik wis di panggung kok ora kersa nembang, niku akan luntur kecantikannya. Apa anu we aku nyawer we njenengan sing nembang. Walah, dua-duanya Bu. Teng panggung hukumnya pun ngoten Bu. Nggih. Bawa nggih saged monggo. Nggih. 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 Nggih, monggo Bu. Ya ning Ini tawang ya, tawang Mas. wo Ya. pelok 6 nggih, Sobi. Gitu, nggih. Nggih. Oh, gitu. Nano. Ngoten. Moci-roci. Alah. Apalan. Wah. Elak iki Jan. Ya iki lho sing kripto Mendes. Ayo. Luar biasa. Ternyata saya nggih Pak nggih Bu Haja. Sae. Nggih. Masya Allah. Nggih, nggih. Mbok dijak dadi sindene Pak. Bayarane piro? Malah bayari lho Pak mengke. Iya. Ayo. Neno. Ayo. Wong bagus aku ngenteni. Iya, Jan. Rezeki Pak. Iya. Rezeki. Sing putri kaya widodari, sing kakung kaya garangan. Ampun garangan Pak. Lah apa? Kula nek delokke garangan pancen nesu Pak. Sebab e? Kula ki luwak kok Pak. Wah, malah nemen. Nggih. Lajeng, Bu. Marang mega ing agasa. Suaranya ini lho Pak. Pripun? Jadi kaya iya kaya ora ngoten iki. Kaya piye ngono Pak. Jadi Kayak iya, kayak anu, ora. Membuat penasaran ngoten lho. Nggih, nggih. Tenan. Kalau tau ndek ben entuk swara ngeten iki ya wong wedok swara ngeten iki. Akhirnya terus BPKB sertifikat ilang kabeh. Iya. Ah iya. Sentakane pamireksi Dilereske mboten? Mboten sampun. Monggo kula leres Bu aja nggih. Leres. janji Macam
Aku ngerti Mas Gareng iki kok dadi kaya kepiye. Nggih, biasa Bu nyapia anu. Jenengan nek ra lucu ya ora payu soalé. Pria tampan nyek ngeten niki. Tampan banget. Bengi iki Mas nyen tampan dhewe. Soalnya piyayi sing ganteng-ganteng ning kene ora payu. Lah nggih, kula. Sing payu jenengan dhewe. Kula, Bu. Dan sing tak bayar jenengan dhewe. Bu Patmi nyuwun sewu, Bu. Nyuwun sewu Pak Gareng niki duda lho, Bu. Oh, duda. Nggih, piyambak pun dangu, Bu. Lah Bu aja. Aja ngono rahasia. Kesel. Sampeyan arep pengen wayangan ping pira, Pak? Alah. Enten kula, Pak, mengke, Pak. Ora gugu. Enek sing nggawa golok ning mburi kono. Sinten? Ya sing duwe no. Ayo kowe kapokmu kapan? Namung guyon, Bu, namung guyon ngapunten, Bu. Mung guyon, Bu. Guyon, Bu. Teko ngendi mau? Mas, wah kula, Pak Dayu Lintang ngeten niki. Bu. Sing tias ingsun. Namung estu to, Bu? Kabaripun? Sing ndi? Single saestu. Engko nang mburi wae tekoke. Anu Tak celokke lho engko ben disawer lho. Kowe Wah, pengen digawake golok apa digawake saweran? gawake duit mawon Bu, gawake duit. Enten kok Bu Kesi, enten kok Bu Kesi. Ya wis, nek pengen disawer nyan panggil. Sinten? Ya sapa sing duweni Bu Patmi? Hamba Allah, monggo tidak. Malah Mbak Allah lho ora. Dereng tepang lagi hamba Allah kan lebih bagus to, Pak. Dereng tepang. Wis sapa nggih ndang selak wektune entek. Mboten, Sapa? Bu, niki, Wani jenengan wani ra nyan panggil. Mengko det sawer. Urusan duit wani Bu kula. Ya wis sok. Sinten asmanipun? Pak Irfan, panggil sana. Pak? Irfan. Pak Irfan, cintaku, sayangku. Monggo lho tindak panggung nyaketi kalian Bu Hajah lho. Pak Irfan, monggo Ir menika seneng, Fan menika waweh, tegese seneng sedekah. Monggo Pak Irfan, Mas, walah gantenge kaya aku no. Nggih. Oh. Masyaallah. Nimas ingsun Mias mriki nggih. Lah tasih pundi? prasopo sineksenan bumi langit. Masyaallah. Nggih, matur nuwun. Bagi jane dagelan apa copet? Lah enten napa to, Pak? Lah ape telur saut lho. Niki sawerke kula kok. Dang. Terus pripun? Bedap, monggo. Pak Irfan, sehat selalu nggih, Pak. Nggih. Oh, mati niki. Yes. Gareng iki. Mboten napa-napa. Kula sing nyagaki, Pak, mboten napa. Alhamdulillah, Pak. Anu, sehat selalu nggih. Nggih, alhamdulillah sehat selalu. Pura-purae nyen ki sing anu aku sing wartawan. Iya. Oh, nggih ngoten. Selamat malam Pak Irfan. Selamat malam Bu Hajah Supatmi. Gimana kabarnya malam hari ini? Alhamdulillah Bu Hajah sehat selalu. Silakan Bapak menghadap ke kamera, Bapak. Apakah Anda baik-baik saja? Alhamdulillah, I am fine Bu Fatmi. Mriko Pak disapa, Pak. Mriko Pak. Sapa iya. Pak? Pak Irfan mriko disapa. Mriko nggih. Oh, alah. Agak kok angel kaya. Angan. Nah, ya dah. Wis Alhamdulillah, ndang siap, ndang Bu nyawer Mas Gareng ndang medhuk. Engko ben ndang rampung. Lah nggih sehat to, Pak? Alhamdulillah sehat. Mikir ndi coba? Terus sampean milih sing pundi waton cocok regane? Halo. Makasih. Niki lho, Pak. Niki. Halo. Imamnya ini imam calon imamnya Bu Hajah menika. Pak Irfan. Oh, nggih. Radi mriki mawon. Nggih. Lah niki mengke terus latihan nemokke manten. Iya. Gladi bersih nggih sesuk. Tangi sing tias. Aduh. Suaraku dadi metu ya. Oh, kok dereng metu. Ora metu mau nggih. Wah, nggih. Nggih. Mas sampean bagian ngetokke tenan Pak. Tenan. Luar biasa. Anteni padang rembulan
Tepuk tangan kagem Bu Patmi luar biasa. Nggih. Mohon izin Pak Irfan. Hmm. Luar biasa. Pak Irfan asli Gemantar menapa saking pundi? Tawangmangu, Pak. Oh, Tawangmangu. Sudah lama kenal sama Bu Haja. Sudah, Pak. Dan ini mau merencanakan untuk ke jenjang selanjutnya, betul? Jawablah. Kalau seorang laki-laki yang gentleman, Pak, mumpung disaksikan jutaan warga masyarakat, katakan iya, kalau iya katakan tidak, kalau tidak. Aku mewakili panjenengan. Nggih. Nang, Lho. jak tekono, wis tekono sak Sekedap karpamu. niki mengke sing gawa duit sinten ta niki mengke? Tenang, tenang. Balik rono neh lho. Dadi kan kula ngewangi sinten ngoten lho Pak. Lah nggih. Oh, alah aku berarti nggih, berarti sampean bijaksana nggih nggih Pak. Waduh. Nggih nggih. Loh, sing gawa aku lho Mas, berarti nyen ngewaki aku. Loh, lah nggih ya dinyatakan ya. Anu cinta lahir batin sama Ibu Haja. Saya suaminya, Pak. Lah nggih, lah nggih. Modar Lah, raine gareng pucet. lah, Ayo. Lah nggih, maksudnya kan menjadi suami kan cinta ngoten lho Pak kali Bu. Ngono Pak. Kira kira Pak. Omongannya Saya wong sangat kisinan. mencintai istri saya. Lah alhamdulillah, alhamdulillah. Jujur terus terang yang paling dicintai, yang paling disukai bagian mana Pak? Maksudnya kalau yang paling dicintai, karakternya itu luar biasa. Luar biasa. Beliau sangat dermawan, Ya, pekerja keras, Nggih. sangat tangguh. Nggih. tangguh. Mungkin 1 juta banding 1 atau 10 juta banding 1. Luar biasa. Luar biasa. Tapi begini Pak Irfan. Nah. Sebelum jenengan naik, Pak Gareng tadi celutak njaraki Bu Patmi. Wah, berarti honornya mungkin dipotong mawon, Pak. Potong. Memang saya tadi mohon maaf ya Pak, mumpung masih lebaran ya Pak, jangan dipotong, mohon maaf. Memang saya tadi celutak, tapi karena saya disuruh oleh dalangnya Pak. Berarti dalangnya yang dipotong ini. Dalangnya disuruh masyarakat Pak. Masyarakat nggak bisa kita kalah sama masyarakat. Jadi memang luar biasa Pak Dalang, saya sudah sangat mengagumi beliau. Nggih. Prestasinya luar biasa, pencapaiannya juga luar biasa. Dermawannya nggih luar biasa. Saya di dekatnya saya Mohon tahu. izin Bapak bisa mengungkapkan rasa cinta Bapak melalui pantun. Ya, mangga. Cumi-cumi ikan lele. Bu Haja Supatmi, I love you le. Mangga, mangga. Mangga, Pak. Mangga. Anakku. Pohon beringin dari Jepang. Cakep. Up. Musim dingin tidur seranjang. Cakep. Lah terus lah turunnya tang mriki ta teman-teman? Istriku yang paling cantik Ibu Supatmi. Jalan-jalan bersama-sama ke Jepang. Oh. Itu nyambung ya. Orang nyambung. Neng kanggone wong duit-duit niku tetep nyambung kok, Pak. Tetep nyambung. Tetep nyambung. Luar biasa Pak Dalang, jadi Mbak Nuwun. hal yang dikagumi, beliau sangat dermawan, beliau Nggih. sangat rendah hati, beliau sangat baik hati, kepeduliannya terhadap masyarakat banyak, Sip. sangat menginspirasi. Saya suaminya terinspirasi gitu, maksudnya hal-hal yang sangat bagus dan pencapaiannya juga luar biasa. Bisa 1 juta orang, bisa 10 juta orang Pak. Iya. Bisa dicapai sama Bu Supatmi. Jadi luar biasa lah, kita doakan beliau. Iya. Semoga sehat selalu, Amin. Amin. diberikan rezeki yang banyak, yang Amin. melimpah ruah, Amin. yang barokah, Amin. Amin. diberikan umur yang panjang, yang barokah. Amin. Semoga apapun yang dilakukannya bermanfaat untuk orang banyak dan Amin. masyarakat banyak. Ini luar biasa loh, Bapak. Pripun? Beliau ini kalau manggil Ibu Haja itu beliau, ora kok Anda, ora kok kamu. Beliaunya Bu Haja. Luar biasa, padahal ini suaminya loh. Oh. Itu bentuk ketakdiman apa memang takut Pak nih kan? Tapi saya jujur dari hati saya yang paling dalam, maksudnya sangat mengagumi pencapaiannya gitu. Pencapaiannya luar biasa, saya yang laki-laki saja tidak mampu. Oh. Belum bisa mencapai seperti beliau. Jadi selama ini sama tidak mampu ya Pak ya? Ya, belum bisa menandingi kehebatannya. Gini, ngoten podo, Luar Pak. biasa. Bagaimana kalau kita sama-sama minum biomoringa? Alah. Itu iklan.
Pak Waris Sugiono, saksi lover. Bu Sri, Pak Dono, Surabaya, Tanjung Laras. Awas Nong Wiryo. Ayo.